Oke sahabat Jejak Masa Lampau, penelusuran kita kali ini akan mengulas atau mengungkap apa sebenarnya yang ada di makam Sitiwangi atau makam Majasto yang berada di sekitar Kabupaten Sukoharjo. Untuk itu, mari kita ikuti jejak penelusuran kita. Oke, sobat Jejak Masa Lampau, kita sudah memasuki komplek pemakaman Eyang Suto Wijoyo yang merupakan tempat Eyang Joyomoyo, Eyang Pekopen, Eyang Suto Wijoyo. Nah, sekarang kita bersama Bapak Juru Kunci, asik, Pak. Nggih, Sayono. Pak Cahyono, Sayono. Sayono, juru kunci dari makam Majasto. Nggih. Kita akan menelusuri sejarah dan jejak masa lampau dari makam Majasto atau makam Siti Wangi ini. Oke, kita mungkin bisa mendengarkan penjelasan dari Bapak Sayono selaku juru kunci dari makam. Jadi kita lihat, teman-teman semua, ini makam Eyang Suto Wijoyo yang semare wonten ing makam Majasto menika. Nggih. Monggo kita sama-sama untuk mungkin sedikit banyak bisa dijelaskan sama Bapak Sayono. Monggo, Bapak, ingkang sajatosipun makam Eyang Suto Wijoyo menika sinten nggih, Pak? Eyang Ageng Sutowijoyo menika putra dari Brawijaya Majapahit yang kelima. Putra Brawijaya Majapahit yang kelima. Jadi Ki Ageng Sutowijoyo nggih. Eyang Ageng Sutowijoyo. Nggih. Nah, dan beliau termasuk menika syiar, jadi syiar agama Islam wonten desa Majasta dan sekitaripun. Jadi hidup dan mati pun wonten mriki. Nanti sejarah wonten peninggalan beliau menika Masjid Ar-Rahmat. Ar-Rahmat nggih. Ar-Rahmat. Menika peninggalan beliau juga ingkang sak menika ingkang mlebet nami khususipun nggih. Nami Eyang Ageng Sutawijaya, terus ingkang sak ngandhapipun ingkang Jawi menika putra abdi Putra abdi sahabat ingkang garwa Eyang Putri Merah Larap atau Eyang Putri Sedah Merah. Menawi nami timuripun Eyang Sutawijaya? Nami timuripun beliau dipun paringi asma kaliyan Rama Brawijaya menika Raden Joko Bodo. Raden Joko Bodo nggih. Raden Joko Bodo. Tasih wonten runut istilahipun silsilahipun, Bapak, dados kerabat ingkang masih berhubungan erat rangkaian kekeluargaanipun dengan Raden Joko Bodo Eyang Sutawijaya. Kalau pripun nggih, sedherekipun juga kathah wonten ing Pengging. Pengging, wonten kaitan kaliyan pun Pengging nggih. Nggih, Kalipun Ki Ageng Pengging Sepuh, Nggih, terus Ki Ageng Gribik. Handaya Ningrat, Ki Ageng Gribik, Ki Ageng Gribik. Terus yang Banjaran Sari. Banjaran Sari wonten pundi, Bapak? Wonten Taliwangsa. Oh, Taliwangsa nggih. Yang Ponorogo niku nggih tasih sederek. Oh, nggih. Ya, termasuk sederekipun ugi. Termasuk sing wonten mriki nika bahkan sedaya keluarga, dadi putra wayah termasuk putu. Penderekipun nggih ingkang nalika hijrah Hijrah. Saking Majapahit datang mriki nggih. Oh. Mriki. Jadi kena kenging napa kok diasmani makam Bumi Arum? Bumi Arum nggih. Karena menika sedaya, nanti sedaya Sedaya, komplek makam niki khususipun menika makam Bumi Arum sedaya. Sedaya, namun kalau konon ceritanya niku sampun dibatasi dengan beliau-beliau napa, dadi makam niki mboten saged melebar, namun nggih cuman napa wontenipun, dadi mboten saged melebar. Misalkan ini gampangane 100 meter harus digawe 200 meter, mboten saged karena sudah ditentukan dengan beliau. Konon ceritanya ngoten, terus ngantos sak yaketen, dadi mboten wonten pelebaran makam, dadi. Nika keturunan, dadi awit kakek buyute riyin, mbah-mbah, mbah-mbah, mbah, ngantos sak. Menurut menawi ingkang dalem mireng, Pak, Nggih. Konon katanya di makam Bumi Arum menika napa tanah untuk memakamkannya hanya setinggi lutut. Nggih. Niku sekitar Leres, nggih. 70 60 cm, 50 60 70 80 90 itu termasuk paling dalam. Kemudian ditutup dengan batu itu nggih, Pak. Mboten, mboten. Oh, ndak, langsung ditutup tanah nggih. Dadi menapa niku, katakanlah sak peti, dadi peti nika dipun ambil tutupipun, dipotong atas sekali, dipun tutupaken. Oh. Dikembalikan. Seperti yang saya dengar dulu, Pak, konon saya pernah mendengar itu katanya ada makam di Bumi Arum ini yang katanya ditutup batu, terus hanya setinggi lutut, kemudian meletakkannya itu hanya dimasukkan, kemudian ditutup dengan batu. Itu apa benar, Pak, ada, Pak? Kalau niku saya tidak tahu persis, Pak. Kalau cerita niku mboten tahu persis ya. Apa nggih? Mungkin dahulu kala mungkin pernah kejadian lah mungkin. Kalau ada fenomena diceritakan, berarti dulu pernah ada kejadian, namun saengga sak yaketen kalau dereng pernah midhanget napa ingkang jenengan aturaken niku. Oh, ini. Jadi kalau di sini di makam Bumi Arum ini memakamkan jenazah itu hanya setinggi lutut orang dewasa nggih, Pak, nggih. Jadi penggalian lubang atau galian untuk pemakamannya hanya setinggi lutut itu insya Allah sudah bisa dilaksanakan untuk pemakaman dan itu tidak berbau ya, gondo mayitnya tidak keluar nggih, Pak, nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Menawi ingkang pun wastani tapak bomo menika ingkang pundi, Pak? Wonten anu, sebelah kilen niku. Oh, nggih. Bisa diantar ya, Pak, untuk ini untuk penelusuran jejak masa lampau, Bapak. Ini makam Eyang Putri Merah Larap atau Merah Sedah Merah nggih. Merah Larah atau Eyang Putri Sedah Mirah ingkang dados garwa dari Eyang Ageng Sutawijaya. Ini Masjid Ar-Rahmah itu peninggalan ketika beliau Eyang Sutawijaya melakukan syiar ketika hijrah beliau dari Mojopahit hingga ke Kampung Majasto ini. Ini konon katanya usianya sudah sekitar 600 tahun, teman-teman. Luar biasa sekali, kita bisa menelusuri jejak masa lampau. Ini makam dari Eyang Handoyopati, putra dari Eyang atau Ki Ageng Sutawijaya. Jadi masih ada keturunan dari silsilah Kerajaan Majapahit. Jadi sangat lengkap sekali di sini, keluarga semua, makam satu trah yang ada di Bumi Arum atau Sitiwangi di Majasto. Banyak sekali, teman-teman. Lanjut, teman-teman. Ini makam Eyang Surodito, juga masih putra dari Ki Ageng Sutawijaya atau Raden Mas Joko Budo di Bumi Arum. Nggih. Eyang Surodito masih putra dari Eyang Ageng Sutawijaya. Lubang besar, dua lubang kecil. Ini, teman-teman, sendang tapak bomo yang sangat terkenal itu. Jadi di makam Majasto ini ada sebuah sendang yang dulu konon katanya bekas telapak gajah dari Eyang Sutawijaya yang disebut atau dinamai sendang tapak bomo atau telapak bomo, telapak gajah. Bentuknya seperti ini, saudara-saudara, teman. Ini masih ada airnya. jernih dan masih digunakan oleh masyarakat setempat. Jadi sangat insya Allah bisa diambil berkahnya atau manfaatnya oleh orang-orang atau masyarakat di sekitar. Jadi ini Sendang Tapak Bomo. Untuk lokasi di makam Bumi Arum atau Sitiwangi Majasto di sekitar Kabupaten Sukoharjo. Ini juga ada Museum Benda Pusaka atau petilasan pertapan Sultan Agung Hanyokrokusumo yang ada di sekitar Majasto ini. Kemudian ini ada Sendang Kakung Putri atau Sendang Nganten yang ada di sekitar Sendang Tapak Bomo juga. Ini kita masih penelusuran bersama Pak Sayono selaku juru kunci di petilasan dan makam Bumi Arum. Jadi ini pemakamannya seluas ini, teman-teman bisa menyaksikan sendiri. Masih dijaga sekali, masih sangat dipelihara, diuri-uri. Alhamdulillah kita sebagai generasi muda masih bisa menyaksikan, masih bisa melihat sisa-sisa peninggalan leluhur kita pada masa lampau yang masih dipertahankan, yang masih diuri-uri oleh masyarakat sekitar. Jadi kita ikuti lagi penelusuran kita bersama Bapak Sayono di petilasan dan makam Bumi Arum Majasto. Ini kita masuk di Sendang, Sendang apa ini, Pak? Sendang Kamulyan. Sendang Kamulyan. Jadi ini Sendang Kamulyan. Sayang airnya sudah tidak bisa digunakan lagi mungkin. Tapi konon sejarahnya seperti apa ini, Pak, kalau Sendang Kamulyan ini, Pak? Mungkin pernah digunakan untuk apa oleh Eyang atau gimana? Kalau saya enggak tahu persis, Mas, cerita itu. Nggih. Di sini napa nggih? Tertutup ya. Tertutup ini mau tertutup. Ini Sendang Kamulyan ya. Sendang Kamulyan. Kemudian kita ke bawah lagi. Kita menemukan lagi satu sendang yang airnya juga sudah tidak bisa dipergunakan, tapi masih dipertahankan situsnya. Jadi bekas-bekas atau tempat yang dulu pernah ada, masih ada airnya, saudara-saudara. Masih tampak airnya, hanya saja mata air ini sudah tidak digunakan lagi. Ini namanya sendang apa, Bapak? Ini Sendang Kuda Sembrani. Sendang Kuda Sembrani. Ada ceritanya, Bapak? Ini. Konon ceritanya gimana ya? Ini tapaknya gitu. Ya, ini Oh, jadi ke ceritanya ini tapaknya dari kuda Sembrani, istilahnya kendaraan atau hewan peliharaan dari Eyang Sutawijoyo. Jadi ini tapaknya. Jadi di saat menghentakkan kakinya timbul lubang seperti ini yang kemudian digunakan sebagai mata air atau sendang di wilayah Majasto ini. Ini salah satu museum yang ada di Majasto. Jadi Museum Sultan Agung Hanyokrokusumo Joko Bagus Mertopo Bangun Tapan Mataram Binangun. Diresmikan oleh Bapak Muldoko, Purnawirawan TNI. Itu bangunannya. Insya Allah manfaat buat kita semua. Lahan parkir cukup luas, sehingga ketika kita menggunakan sepeda motor atau mobil, kita bisa sampai ke lokasi makam di bukit tanpa kita naik capek-capek lagi, insya Allah. Kalau tadi saya lewatnya depan, jadi harus naik bukit. Oke. Sahabat, sekarang kita menuruni Bukit Majasto. Jadi kita telah selesai melakukan penelusuran di Siti Arum, Bumi Arum atau Sitiwangi, makam Majasto. Sekarang kita turun ke bawah untuk melanjutkan penelusuran-penelusuran selanjutnya. Tetap semangat, luruskan niat, belajar ikhlas. Salam Mukti Rahayu kalis ing sambikala. Panembahan Goblok. Assalamualaikum warahmatullahi.